Endi? E minor. Endi sing E minor. sing urgent? Ah. E minor. Mergo do kurang solawat. Si. Ing akhire uripe ra nikmat. Gampang kejegur maksiat. Uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk neng koncoku. Ayo padha ngakehke sholawatmu supaya tentrem atimu. Tentrem atimu. Selamat dunya akhiratmu. Sholawat, ayo sholawat, sarep monggo. Wong Gusti Allah wae sholawat, sholawat, ayo sholawat. Wong malaikat wae sholawat. Kepingin nikmat, ayo sholawat. Kepingin sehat, sholawat. Pengen syafaat, ayo sholawat. Kepingin ayem, sholawat. Kepingin adem, ayo sholawat. Pengen tentram, ayo sholawat. Sarep monggo sholawat, ayo sholawat. Wong Gusti Allah wae sholawat, ayo sholawat. Wong malaikat wae kepingin nikmat, ayo sholawat. Kepingin sehat, ayo sholawat. Pengen syafaat, ayo sholawat. Kepingin ayem, ayo sholawat. Kepingin adem, ayo sholawat. Kepingin tentram, ayo sholawat. Sinden mendel urgent meneng khusus jamaah sing rawuh. Sareng-sareng monggo nggih. Sholawat, wong Gusti Allah wae sholawat. Wong malaikat wae NKRI sholawat. Bertobat. Tepuk tangan semuanya, hebat luar biasa. Luar biasa. Wah. Ngeten iki lho. Jenenge wong ngalap berkah niku mboten kados ndalu punika. Nggih. Betake panjenengan lan kula netepi darmane budaya wong sebagai seorang seniman ning aja adoh-adoh karo kiai, aja adoh-adoh karo alim ulama. Betul. Dadi seniman kudu sing cedhak karo kiai ben ora lali karo dalane, ben ora lali karo kewajibane. Betul. Wah, hebat luar biasa. Mapan wonten pondok pundi ten menika? Iya, menika wau wonten ing pondok Nurul Islah. Nurul Islah, sampeyan apalane meng pondok Darul Nikmat tok ae. Kok iso lho? Pondok niki